Aku muni tamune ya. Iki tamu. Lah ya aku ya tamune Aku ya kene. tamu. Iki ya tamu to. Aku dudu Mas. wong kene. Oh iya, tamu ning dibayar ya, Mas. Sik, aku mau kok kaya sumerep Bu DPR ya. Tipe di bawah. Melebet, Oh, melebet, ngaten, ah. Cik. Sugeng rawuh Bulia. Nggih, heeh. Nggih. Terus Kok injih kene. heeh piye to? Lah yo wilujeng rawuh kok mau kok ya. Cantik ya, Mas. Yo yo jelas wedok kok. Aneh men. Rumah saku. Lah ning ora ding, ning ora ding wedok cantik dan lanang ganteng ora jumari kae eleke ngono to kowe. Iya, pancen nek Lah ngono iya, nyoto kok. ku Mas. nyoto. Bu monggo lho ditelas. Monggo lho, nggih. Niki Mbak sing Omi. sing dereng angsal sinten niki? Mang Acung. Nika pranata carane pun. Wis loro sing kae dhuwur double, pun. double. Pak, Bu sampun. Kok pisan yo kowe Engko ya, Mas. jero kok yo. Lah kok tak usul Lah kita. iya. Iki wis entuk apa iki? Tisu. Niki ndak bukaji muncul nika? Heeh ya iki. Anjir. Tanggoku, heeh. Anjir segera rawuhipun. Boleh. Nggih. Pun telas, Bu. Emput. Pokoke sing dereng angsal Mang Acung lho nggih. Bapak nika sing ting lebet. Mpun sedanten. Emput, Bapak. Pun nggih. Lah kok Jagalah kebersihan. Oh, Mas alah. Lama. Ge. Priye. Sing pundi to? Alah. Nek Mas Lama sing pundi to? Sing di meneh. Alah. Ajeng duit olah nggih. Rumah Mas saku kolejan. Slamet. Sapa? Ahmad. Oh, alah lah Mamat atau kuping. mamatnya. Rumah saku kok. Pon angsal. Mang usul mawon wong kula teng mriki nggih nyambi nyinom kok. Labi. Ya Mas. Pak pun sedanten nika nggih. Pun seneke pun. Wes ya, pun. Oh, dereng. Pun kalih. Nggih. Melih niki melih. Ya Mas iki dusulke. mriki sing lebet Mas, tambahine Mas. Ya. Rene. Heeh. Sik bulia wae teng pundi to? Goleki meneh. Alah. Rumah saku. Ya tetep tak goleki wong biasane nyaman. Wes pulang. Aduh. Aku Oh. nek ngene iki lak ya kecewa to. Lah ya, jujur atuk dit. Nak wani njaluk Niki, sing Iki, niki. iki wani njaluk Wani. Jal, aku ora wani. Nek ngersake lagu nggih mengke nggih.